Dehem. Mubtilatis sholat. Abing pinten? 11 11 nggih. Ya, abing 11 guyu kang nemen dehem uga disembatalaken nggih. Niku kaping 11. Kaping 11 niku guyu nggih. Terus guyu ang nemen niku berarti ngedalaken huruf nggih. Huruf kali sing boten mempunyai makna, huruf setunggal sing gadah makna nggih. Guyu berarti ana guyu sing ora nemen enten napa? Mesem guyu mboten niku. Mboten. Berarti ha. Nih. Ha. Loro niku batan niku. Tapi nek tingkat niku mboten batan. Niku. Terus dehem wonten sing mboten batalaken nggih. Sampun di dehem niku mboten batalaken nalikane maos rukun sing bangsa pengucap. Contohnya Al-Fatihah, contohnya tahiyat akhir, contohnya salam, contohnya takbiratul ihram pertama. Misalkan karena baca Fatihah, karena kangen rokok, akhirnya suaranya batuk, esok rambut suaranya. Orang jalan dia kecuali di dehemakan. Ini ku betul nopo. Walaupun dehem niku nemen, sebab menawi boten didehemakan hurufe tasjide nggih makhraje surat Al-Fatihah sing niku dadi rukun bangsa pengucap mboten saged sempurna. Mboten napa nggih. Tapi sing liyane mari dhewe bodolanan mboten hajat niku saged batalaken. Contohnya ana kancane teka apa nama wadon ora salat bikin niku batal nggih. Ini batal niku nggih. Mengapa? Tala'ab nggih, namine dolanan ngoten iki. Tapi nek hajat mboten nggih. Sing mriki niki sing dehem benane ta mriki kula bacaken dehem uga bisa nggih. Ora pasti bisa batalaken. Dehem sing pripun? Dehem sing mboten wonten hajat. Tapi nek menawi dehem badhe maos Fatihah, tahiyat. Niku kan syaratnya Fatihah diwaos niku kedah mirengaken dhewek sing maos kedah mireng sedaya waosane. Sampai wonten Fatihah mulai bismillah sampai walad-dhalin niku wonten sing boten dirungu dhewek dalam kondisi normal niku salatnya boten sah. Kedah seru kecuali wonten hajatan dan bukan organisasi seru banget nggih. Apa jenenge apa moneter apa? Moneter palapa nggih. Monata nggih, monata. Seru dhewek pun mungel pun maos Fatihah boten kumireng boten apa-apa. Nah, ketika mau sing bangsa rukun pengucap nggih, contohnya Allah Akbar takbiratul ihram pertama, terus Fatihah, tahiyat akhir, terus salam. Niku dhewek esek pas maos Fatihah didehemaken. Walaupun dehem niku nemen sampai dhewek bisa boten terganggu maos Fatihah. Nggih, monggo sing ditune.